ki aku neng stasiun kereta cepat neng Halim karo bojoku. Tak ajak dolan-dolan men wonge men awet nom. Wis nom. Nek iki sing ning isor kae ngarep kae apa nek urung tuku tiket aku wis tuku tiket lewat tiket.com. Nek iki wis dino ora prei to dadi apa murah regane rodoan. Iki misale kalian durung tuku tiket iso direct tuku tiket ning kene langsung tuku tiket. Nek samben jam ono. Mung kari ngene iki ngetuke wae beli tiket, ngono. Iki tujuane kan Salim to tujuane ning aku ning Padalarang, misale iki Padalarang. Sapa Halim ning Padalarang, terus selanjutnya tanggal iki misalnya tanggal piro iki mari milih to 19 terus selanjutnya ini tiket harga penuh siji misalnya ngene iki terus selanjutnya. Nah iki adi kali milih rata-rata regane tiket iki 320 295 aku wingi itu murah kan nek sik bisnis ya 450. Misalnya iki diteruskan misalnya dimilih ini tak contohnya milih iki misalnya ini iki regane iki misalnya konfirmasi ya. Oh kelasnya kan ekonomi ya ini itu konfirmasi terus sempat telepon tidak misalnya kartu tidak paspor. Nah ini mungkin ngetuke gampang loh tiket itu ya kan dulu ning dhuwur ning suasana ning dhuwur karo bojoku tuh kene akeh store piye kowe ana ning dhuwur kok ndi ana kok ning dhuwur ana. Iki saya dan ning saka jam sepurku jam 11 iki lagi jam 10 saya ana sak jam tapi karo mlaku-mlaku ora apa-apa. Tangane kemrungsung. Iki nek customer service nek kene nek misale apa kae antri nek misale pengen ganti jadwal ya nek iki informasi keberangkatan iki munggah rono ning lantai keloro. Yang dhuwur ya ana kafe-kafe ngono. Kan delok iki. Bu. Tak video kowe. Untuk kereta api cepat nomor G1017 numpake mengko nang kono. menuju ke Tegal. Iki suasana ning dhuwur dadi engko nek numpak ning kono kuwi dikontrol. Nganggo X-ray kaya nek dhewe numpak pesawat to. Yang memiliki tiket kereta api cepat nomor G10. Langsung mlebu rono kae. Iki aku wis kedua kali numpak kereta cepat to. Pengen ngejak bojoku wae melu. Mohon periksa dan teliti kembali barang bawaan Anda. Ra nang nggon lungguh kowe. Nang ngisor neh wae kowe. Apapun terbekali di area stasiun. Ini suasana ning njaba. Taksi-taksi ini nek arep ning stasiun kereta cepat Halim. Oke, iki aku wis ning ruang tunggu ning dhuwur. Wis arep boarding ene kono terus sepurku jam 11 terus saiki jam 10. Iki ana miniatur keretane iki. Lur iki wis mulai munggah. Ya, Bu. Aduh.
iki neng anu do mlaku lho. Oh, lumayan marai orang ngantuk nek mlaku lho. Dia dhuwur tenan lho. Semuanya naruh enggak? Makin ngisor sing ngono. Oke. Soloan rame yo. Ah, apa? Ya ora ya. Iki keretane. Oke, ya. Nomor piro? Nomor anu. Lali aku ya. Oke. Nomor 6 kita ya. Ora ono. Iki ngeterke wong desa lho. Iki tak video iki. Videoe ra apa-apa engko dikroping iso. Ayo. Nah wis kok ra apa-apa ya karo mlaku. Kita anu ya, tak video ya. Ayo. Durung tahu ya. Ya aku ceritane ngomong anak itu minah lho. Lah iki gerbongku nomor 6. Tapi iki sih 20 menit dadi wektune sih jan. Piye Bu atine seneng ta Bu? Nah, wonge. Ya, iki. Itu nomor 3 ya. Sira. Neng pucuk kono. Wis telu ngarep nek engko mlakune rono. Nah. Iki wis kedua kali aku numpak iki sepur iki sing wingi ngeterke apa iku? Tamuku saka Suriname karo Londo, saiki aku karo bojoku dolan-dolan mau ya nemoni wong Londo. Dia pengen kerja ning Indonesia atau bareng aku ingin dodolan furniture ya. Sing ngarep Bu, sing ngarep nomor 6 ya. Ya iki mlebu kene Bu. Nomor 8 ya. Nomor 8 ngarep. Ya iki 8A 8B. Ya, panas kowe ngam pinggir. Lho, iki wis on board neng jero. Neng on board neng jero. Ya. Biasanya ya sepi ngene iki, aku numpak ya ora akeh penumpang. Di mejo. Lho, jarake aku juga lonjor sih turah tadi nggone jembar banget penak. Pos ekonomi kepenak. Halo, berarti tak di kecepatan ini wis meningkat piro kayak bisa itu. Nah, 250 km per jam. Ngene wis tekan 360 kayak video. 350. Ini wis tekan stasiun Padalarang iki mau ning kono sepure iki. Saiki arep numpak aku apa kereta feeder. Nah, di CB. Nah. CB pinggir CB. Iki saka dhuwur Mudun nanti numpak kereta feeder. Arep melanjutkan yang Bandung ini gratis ya fasilitasnya, jadi mulane aku medun yang kene misalnya medun yang Sumarekon rada repot oleh golek angkutan meneh yang Bandung perlu bayar meneh. Ya diantri yang kene iku wis do nunggu sepur. Kereta feeder lah saka KCIC ning Bandung gratis. Padha karo Pramek betul.
leres tekan Bandung numpak sepur iki fasilitas apa teko kereta cepat Padalarang tekan Bandung gratis itu kereta api itu sampai setengah jam ono jadi kita agar dolan-dolan neng Bandung berapa aku neng stasiun seputaran Bandung pergi neng apa sebelah lor stasiun Bandung nang masjid iki mau aku itu nitipke koper neng kono tekan ngisa kan lumayan iki transit neng Bandung aku ngko sepur jam anu to jam 6 neng Jogja tadi akar ngubung-ngubung neng kutha kene paling Braga ora adoh to mangane nggo koper repot iso dititipke neng masjid iki mau bayar saiklase penak to apik fasilitas zaman sakmane iki mau kan fasilitas masjid ya jadi itu fasilitas stasiun dan misalnya stasiun ono fasilitas no luwih apik meneh jadi nek fasilitas masjid nggone ra iso akeh to jane perlu bayar no ora apa-apa tak pikir akeh mesti butuhke kaya aku iki iki aku arep mlaku-mlaku ning kutha alon-alon sak tekane stasiun Bandung. Ya aku saka stasiun arep mlaku-mlaku ning Braga iki kayane gedung ana gubernur apa ya menawa niate dolan-dolan wae karo mlaku-mlaku sak tekane entenge wektu kayak wingi kayane bareng go upacara ada Bu paling gedung gubernur iki paling ya toh kantor gubernur kayane ya toh ayo oke oh Bu kuwi kantor gubernur wi suasana neng Jalan Braga jam 2 awan. Hah? Apa? Di atu apa? Naik motor stasiun kedua. Braga kayak pas ono pawe apa kayak karena apa kayak. Kaca sekolah museum. Minggir Bu. Oke, apa ya? Teras Braga, yuk. Bener. Ini blesep jalan nih.